Iki ngapa ngemetke ngene ngapa? Aduh kok ya mripatku ki kepiye? Kok kabeh-kabeh kok ya kleru. Lah nek omongane sing dimatke raine lho. Omongan ki dimatke raine kok omongan kok dimatke ngisor. Lah apa? Cah ngeri ya. Embang ya. Hah? Embang. Apa? Embang aku Langalung. Langalung? Karo Lili. Hah? Lili. Line sapa? Ali-aline sapa to? Laliku. Hah? Lalimu gede apa cilik? Ukulane ketimo. Langsung metu reng. Ae jam 2 arep ngenteni apa to? Oh ya arep omong apa kowe arep ngaturke apa? Ya ngaturke panuwun karo para bapak-bapak panitia perang wedanan kene. Sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe ning acara merti dusun perang wedanan. Ya pokoke anggere aturmu kuwi apa sing dijangka iso kasembadan, sing digayu iso kaleksanan lho kuwi wis apik wis sah. Ya. Sakpurnaning wayangan sesuk esuk kuwi sak pengarep kabeh luwih becik tinimbang wis kepungkur ngono kuwi wis sampe. Heeh. Gareng ngaturke apa, Gong? Ora ndek apa-apa. Maksudnya arep ngaturke kata-kata apa? Aku wis kentekan kata-kata, Tru. Ya rasa ora-orane ngaturke apa to apa ngono lho. Bareng ngaturke pengendika kaya ngono kuwi ya ngaturke aturmu kagem para lenggah para rawuh. Ampun kapok wayangan. Heeh. Wis kuwi wae. Wis merti dusun sesuk taun ngarep upama udu awake dhewe anggere isih ana wayang ki rasane isih ayem kok, Tru. Iya. Ora kudu kowe karo aku karo gareng sing sowan. Ngono ya, Gong. Ha iya. Wong dalange pirang-pirang. Ha iya. Milih ming kari milih sing rasane kaya ngapa, sing leolane kaya ngapa. Ha iya. Gandeng awake dhewe wis tau ya ganti liyane, ganti sing kira-kira dienggo penyedap rasa. Ha iya. Mergo kabeh iki beda-beda. Pancen ya bener. Iki masih ana isih tak cegat e. Ha iya. Biasane nek bintang tamu iki nganti tekan limbukan tok iki mau tak ulungi 150. Oh. Tak kon tekan gara-gara ya sembangane nyolong nang omah. Ha iya. Iya. Jumeneng pancen piyai siji ki nyenengke kok ni ya lucune iki lho ken biyen lho Tru. Iya. Tanpa terkonsep, tanpa digawe-gawe ora nganggo bahan. Ket biyen ya ngono kuwi. Lho, apa lemu tepung wis suwe. Lho, wedake bribek-bribek dadi dagelane aku wis nabuhi masih ana. Oh. Jenenge dagelan Mataram, sabane turut Jawa Timur neng TVRI Surabaya wis dadi terkenal. Wah, anggere meneng pasar daerah Jawa Timur metu saka mobil kruyuk wong. Oh, do njaluk tanda tangan. Ya dantemi barang. Ya ora ngawur ya. Tenan iki aku ora golo sejarah jaman semono, Tru. Oh. Aku isih dadi penabuhe masih ana. Ngono ya. Iya. Aku nyaron. Wo. Kowe mbiyen kru karawitan aku mbiyen. Oh. Mbiyen jaman semono neng TVRI Surabaya kae ngrekaman sak episode.
Sisan 12 episode, 16 episode. Mbok dadi mulih iki cucuk zamanku. Ha iya. Terus baraku terus rada cucuk terus bubar. Sadagelane. Heeh. Wah, ya syukur nek ngono le musrawung ya ora beda-beda ya reng. Tetep niteni karo Mas Yono. Mula tak titeni yo. Wingi hari wayang nasional ning omahku tak undang kok terus. Iya. Tak saingi malah lemune ra iso ndagel. Heeh. Aku nganggo wig macak. Malah dheke bingung. Ya ora apa-apa. Ayo gek ngadeg. Nah. Maksudnya ngadeg iki ya nyekel mik ora men ngadeg tok. Oh, kok minjur gejejer kaya ngono. Oh iki eneng Nawala dari sono keling Surabaya Cak Marlis. Oh iya. Nyuwun lagu Podang Kuning Kembang Rawe. Wong Kembang Rawe diaturake mau Podang Kuning wis. Cak Marlis Surabaya. Oh iya. Sesuk ketemu nang kono, Truk. Tanggal 21. Awak dhewe sowan nang ITS Surabaya. Ya. Ngono ya. Iya. Piye kowe kok kaya klecam-klecem kaya Ampun ditutuke le maca riku. wis kok iki. Ampun. Wis. Nulis genti. Nulis genti piye? Bar maca to. Heeh. Terus nulis. Kaya pelajaran wae rumasane bar maca kok terus nulis. Seh ana 200 apa pira? Apa? Seh ana 200 niku. Endi sing muni ana? Ora ana Ora ana enenge 500 kok 200. Kok malah mundak ora? 200 ora ana kok 500 ora. Iya. Ora wis. Niki kan napa niki esuk-esukan iki? Heh? Jan. Ayo gojek-gojek to ya. Nggih esuk ki wayahe tangi ya. Sak apane sing tangi? Nggih bar tangi turu niki. Heeh. Sih kriyip-kriyip. Ayo kok tak kei sinden men sigrak. Kowe iki nek karo dijodokke sinden iki kaya rumah saku iki idomu iki mengalir. Niku anu Mas Pur pancen gawan bayi. Oh, gawan bayi ya. Isih cilik wae bayi ki anggere ana sinden jejak-jejak ya aku. Zaman cilik mbiyen. Nggih. Oh ya syukur. Mbok disyukurke, Mas. Ya tegese aku ki melu seneng ngono lho. Anjir matur suwun. Ha iya. Ayo iki ngaturke Kembang Rawe sik sing kepareng nyekar Mbak Ika Suhesti. Oh iya. Mbak Ika Suhesti. Suhesti kok Suhasti. Nggih. Kowe kathokmu jero mlotrok apa piye? Bahasan wayahe munggah kebelet nguyuh. Nek ya ora apa-apa tak ampet. Ha iya. Ayo Mbak Ika. Ayo, Mbak. Dikancani Mas Sehono. Kena nggo nglali-nglali. Lali-lali apa? Angel kebelet. Oh, Mbak Ika apa kok? Nggih. Saking Kenjang. Enjang. Jane. Napa? Kelilipen napa? Esuk-esuk srengenge wis metu sibu. Terus Ampun. Nyun pangestu Mbak Kang diteruske. Putra Bidal sinau. Awan-awan. Terus kira Nang gak? malah. Awan-awan Awan-awan srengenge. srengenge ana tengah. Simbah Terus kang wayah nyuwun berkah. Sore-sore Mboten lho. sore-sore srengenge angslo bumi. Mami Sumi. nyun pangestu Kang Putra Manggya Basuki. Aku ki Ya tak pengestoni. gawe ya moh tenan kok siono kok nyimpen sertem anu. Sithik-sithik nggo sesuk nah kok ya. Wah iya. esuk teng pundi? Bengi-bengi srengenge ora ketok. Simbok. Ora. Ora. Ngantuk. Kok salah tingkah to jenengan? Ora dasare iki wis bruwet-bruwet ra karuan. Kok kepengin bubuk meneh. Mbok raup sikik. Heh? Raup. Wis rasa wis cetha kok. Ampun Weh, cetha. Ika. Lah nggih. Nembe sadar napa? Napa? Dirimu Diriku semangkin prihatin. Semangkin cara kuno. Semangkin prihatin. kok Aku prihatin. babat pajang, Mas. Oh, babat pajang. Rio Penangsang. Iya. Wis ora ngetke to gek nembang wae.
Gak aku tak turu. Lah lucu ya. Loh, lucu ta? Lucu. Mula kok nggigri. Kok radekek ta kowe? Napa ne? Pipine? Ora ki? Oh, Nek ben dekek dikapakke Pak De. ora kapak-kapak wis apik ngono kok. Jan, mining-mining ceplukan. Arep mangan opo piye? Ora ndak mak ceplik. Piye tawani nek aku asikan. Aku ceplukane. Dipangan kok nyisih sithik mak ceplik. Mangan ya semangka. Seger. Ciplukan kok sakmene lho. Hah? Hah? Sakmene kok ciplukan. Ya Gedene apa? sakmene kok. Apa? Lah apa ngono? Wis nembang wis. Ajak wis ngantuk tenan iki. Ora ngantuk. Oh, Lan aku. boleh ngantuk ya tak jaluk bali ya. Hah? Aku jawab lho, jenengan wis disangoni to? Lah wong aku nek Romasena ki ora kon ngopo-ngopo ora dibayar aku gelem kok. Oh. Lah kok iki mau Lho, ditampa? ora kon ngopo-ngopo lho. Ora kon ngopo-ngopo. Ora dibayar apa-apa. Ning gandeng kon ngopo-ngopo, terima kasih Mas. Ah. Iya, ayo dibawani sih Mbak Ika. Ngerti aku wae aja kono kok. Tung. Tung. Nah, dindingane pas to. Tung. Pas. Beda niku. Heh? Beda. Wah, tung karo tunge kono beda kok. Esuk ki wis ngono. Manismu ango jiwa agawe rocite Kang Sina Kang Sinatyo napa lho? Hah? Oh, action to. Oh, action. Wong lanang dialem kok kur meneng. Sing ngalem ki sapa? Kuwi mau kowe. Bawa kok. Bawa. Boleh dialem bawa ya wis, bawa sehono rasa. Iki ki bawa Pak De. Oh, lah iya. Rasa padu to kok. Ora padu. Ning genahke. Ha ya digenahke nek urung sah ya disaur kok. Lali to. Pancen nek nyawang wong bagus ki sesuk. Oh, marake lali. Oh, aku ki sok nglalekke kok. Umpama mundut ta rokmi taratamtu Dian, sindane jan kaya ning angkringan ketelah, celep. Mulai ya do lemu-lemu. Tatin ayu wahyu wah jan ngerombong kabeh. Ya wis dimaklumi kuwi do lara mah. Dadi kudu ngemil terus. Ndak lara, bener mangan ono. Entek-entekno kono. Pong gratis. Enak to? pengen to? Ora. Aku ya niki memangan ki ganas aku jale rasah trimo mangan ya to. Iya. Iya. Oke. Sampangan. Yes. Tekan ngendi ki mau? Ha iya agrek kowe nyawang aku lali kula tak Lali. ngadep rono dan baguse ra ilok-ilok. Kowe ngono kok bagus. Tak meneng. Ibarat wong numpak prau
lampah tanpa walah. Aku piye to iki? Ngapa ta? Kenapa anggere nyawang aku ana le cekiken ana le. Ayo kok strimpet tok ya. Iki embane kaya dene racun. Sing iso apa jenenge iki marai mendem para pesinden. Oh ya. Kleru mergo aku. Wes. Coba jenengan. Sik tak nggo topeng macan ya. Apik biasa mbane topeng macan. Aduh, akeh danan. Bangane ra ono le ngalem. Ing matyane Jala. jala Jala iwak. Temah gondrong gunjing. Kok gondrong? Temah keribu. Oh keribu. Lah semono wae. Ganti aku le yer-yeran. Keribu gone sapa? Modar ora. Ya jelas punyaku to. Ah, masa tiri bonding no. Heeh, cara hurufe Latin. Nang kerwel. Temah kunjing angin jangeng. Jare napa to? Ora apa-apa. Ngampet pipis tenan opo piye? Ora. Mbok mundur sik dilit. Mah, Bangane ngompol lho. aku ambu-ambu. Ompole wong tuwa terus ambune kaya ngapa? Oh wis to tuwa nom padha wae bentuke wis yo. Ayo to. Neng ndi? Kok matak kene. Kurang ajar jana. Anggen jangeng paku lingan. Ya, pamundutan mau kembang rawe. Wah, iki sokeh banget jebule barang tak buka. Heeh. Kathah niku. Ono apa sih? Kembang rawe, sambel kemangi. Waduh. Monggo diaturke ya. Ya. Joget. Say. Dengtan. Ser. Goyang Pak De. Goyang.
Kene ya wedi. Kene ya ora wani. Kleru nek wedi rawani iki. Gak kleru. Ajak ning mburi. Ning mburi. Deret rene kok. Aku kok wedi. Oh, dinahi brutu ngono kok emoh. Anu Mas, Apa? kegurian. Apa wis ngrasake po? Aku lho, brutu pitik iki lho. Brutu Ngopo pitik. ta kuwi? Pitik. Lah kok Ayam potong. iya. Gajih. Ora ora ya. Seneng tenan sih ana bagi iki jane entuk vitamin tenan. Wis ya. Ning pas esuk Pas Lah apa? apa? Pas Lah apa? apa nek esuk? Esuk. Ah karepe njur ngapa? Engko rak terus awan. Ayo lho ke. Waduh kayak terus diunak ayo lah Kak. Heeh. Seneng tenan. Delok Seona iki seneng rasane. Nggih, caos panglipur Mas, nggih. Napa, Pak? Sok benek susah iso Napa? dilipur genti. Napa? Sik iki ana sing ngejak omong iki. Oh, iya. Pripun ngangge mic ngono apa? Ki apa meneh? Gelang kalung. Oh nggih nggih nggih. Oh. Sok nanggap dhewe Pak nek ajeng gelang kalung nggih. Oh. Ya Iki Pak dituru. Karjilan nyuwun gelang kalung. Arep Mas apa kur imitasi? Ah iya. Lagi iki lho ana penurunan lagu ra dikai protes. Gak nganggo rundingan. Oh dalang kok sumene. Heeh, iki apa? Pak Karjilan Pak Umbul Sari Karjilan. Piyungan kok pilungan. Piyungan. Yes. Ya gelang kalung. Sapa sing parang ngaturake? Ah iki ya gelang kalung sapa ya? Apa? Ah, yuk gelang kalung yuk. Ya. Engko si sapa jenenge iki Tatin tak nekane sambel kemangi. Iki Pak Karjilan selak arep kondur. Heeh. Tekan gara-gara iki ngenteni gelang kalung. Oh iya. Gelang kalung. Heeh. Sak brose. Ora bandul wis. Pak, Deh. Apa? Apik iki. Piye kananmu, Pak Deh? Aku mlebu ecuk. Hah? Mlebu ecuk. Encok sekolah. Ayo, Heeh, encok nen. nang Heeh. areng ae. Hah? Areng ae. Areng. Aku ambil ya. Diamili. Heeh. Diampili kok diantili. Ana cacela, cacile. Emili omamu ya? Heeh, pit, Hah? pit. Aku wae. Aku onceng. Aku wae sapit. Aku ben elat. Ayo aku endong. Hah? Endong. Ndang urip arep. Endong ayep. Hah? Arep Ayep. anenge uncengke we. Hah? Ndang arep Kok dicengke ki apane, Cok? diboncengke. Oh. Saya ngeri ya. Embang yo. Hah? Embang. Apa? Embang aku langalung. Kang Alung? Aro lili. Hah? Lili. Line sapa? Ali-aline sapa to? Laliku. Hah? Lalimu gede apa cilik? Ukulane ketimo. Wirano. Ora ana ali-ali kok ukuran 55 ki ali-ali apa? Ali-ali apa saya? Lah apa? Heeh. Ya, dibawani. Ayo, hawani ya. Ya. Hawani anyep. Hah? Bawane napa, Pak? Bawane Eh anyep. sak karepmu apa? Lemu. Aton ngo. Apa kuwi? Waton mengo. Ayo ndak lak undur Pak anu ata. Nggih. Adilan. Pak Adilan. Apa undil? Apa ya? Nah, apa? Lu 6 cici, Romo 66. Jilu 6. Ya sak karepmu. Ya ora apa-apa. Langsung mawon ya, Pak. Oh iya langsung Ya ya. langsung ndak lak undul. Acung wae.
Ata. Heeh. Yuk. Kaya rombongan pekok. Nah. Ah, Apa tua ya iye? apa wi? Aku ewe lah ngerti ya. Ya, ya mangga langsung gae Langsung. Gelang Kalung. Yo. Lang kalau. Ding ding dong ding dong tak tak tung tang tak. Ini lho. Sekak. Pipi monem cirara pinemo pyong. Pyong kuwi bubaran. Ora bubar, Kak. Yo. Ya. Kelang-kelang sing tak tampa ngelingake jamane Atau apa sih? Oh, ngos-ngosan. Iya ngos. Ngose ande. Apa?
Brengas. Iya. Lah kok celot to, Pak De? Elat anggere esuk elat tau. Oh. Anggere esuk elas rokok. Kok napa? Cilat karo bekok. Oh, pekok. Karo pekok. Danan kok. Danan kok. Udan tenan. Yo. Ya. Matur sembah nuwun gelang. Ya ora dicelat-celate. Oh iya. Sing cetha. Pun nggih, Pak De. Iya, hati-hati. Dhek malah celat wong dhek ora. Hati. Ya, genteng nganti ya. Esuk kabeh anggere esuk. Ayo semarai kowe malah celat aku dadi marai ketonto-tonto to. Ampun. Celat. Ayo Tin, gentenan Tin. Ya. Alusan nek. Alon-alon. Dibenake. Yo ngah. Alon-alon. Piye, Mbah? Cek kuat. Oh, masih. Ya ada yang nggak kuat itu ada. Apa? Hah? Apa? Ada. Saya ngerti aja lo. Aku mau ndelokke kok kathoke mlotrak-mlotrak terus iki mbok tak benakke apa piye? Cek, mikir tak gua alasan. Lah ngapa? Lah, mbok nek kolore pedhot ki dibenakke. Ora pedhot, tak ngenekke ki ben kenceng. Lho? Apa nih sing kenceng? Ngampet. Paket mau ngene-ngene Mau bae minggu lho. kono terus dadi kelalen. Ini ndak apa-apa. Sesuk naik kolore melu disetageni dadi ora Oh, medhu. sik, mikir tak gua alasan. Ngapa ta? Nggo ngenceng ketok. Wah, kok dirembuk nang omah. Oh. Ora kok ya dirembuk nang kene ya ora apa-apa kok dirembuk nang omah piye. Ngencengke piye to maksude? Ayo Ana ben sing lobok. ben ora kebanjiran. Ayo ta. Delok kathoke. Gal. Kayak ngapa lho kok mlotrak-mlotrak ki? Oh, mbak aku genti. Lah ngono aku ora mlotrak lho. Loh. Sone ora sanggo kathok ngono lho. Kowe radong iki anune simbah kowe. Rahasiane simbah pokok. Oh, klarisane kuwi. Heeh, warisan kuwi gawan bayi wis. Yo. Kok ndem iki ki ngopo to? Lah apa lho? Wong dhek dhewe kok didemak-demak. Aku ora demok, tak ngene lho. Mbok ya kongkonan kah kanca. Kongkonan apa? Hah? Kongkonan ngon ngapa? Benake klambi lho, Mas. Aku ora benake klambi ming nek cara wong istirahat di tempat ki ngene iki. Kok obah dhewe. Lah ya Apane piye sing- nek ora obah? Sambel kemangi. Sekon sapa? Kok watan muni sambel kemangi? Selak kowe bali. Ya ora dibawani no ya. Kudu dibawani. Ah. Iku wonten pamundutan liyane sambel kemangi. Apa? Apa mau jenenge? Ana liwung, ana gebuk asmara. Ah sambel kemangi sike ya masih ana ya. Di sambel kemangi ana apane? Ha iki lho. Iki. Ya manut nggon tulisan kok kowe sambel kemangi ya sambel kemangi. Rizky Konveksi minta lagu sambel kemangi tulisannya isor Tatin. Oh, wis Terus sesuk. jerone apa? Tak suwek jerone pisan. Waduh lah ya piye? Ah engko gampang lho. Ki apa iso nang kene lho. Oh iya tenan lho ya. Tak bonus iki. Apa wi? Apa? Ndok. Kok Aku siji dumuk-umukke. kok aku arep dikeki ndok lho. Aku ki duwe loro ora tak duduk-dudukke kok. Engko sapa sing seneng tak kon mangan. Yakin. Endi ndokmu endi? Amburi. Kok
ora digawa rene. Ayo ngisini-sini nang panggung kok Lah kae sangu. lho kaya Pak Senanda ke duduhke lho. Lho, ngono kuwi. Anggon kuwi lak duduke ra ketok engko ndok gemak kok. Plontreng ngene kae, Pak. Hah? Plontreng kaya ndok gemak kae. Ora, kuwi wis diwenter abang. Esuk-esuk kok ora. Blurik ya, Mbah. Ambuh. Iya, dibawani sik. Heeh. Bawani napa, Pak? Ya mambiat ayo. Sambil kemangi apa? Dibawani. Ya. Kuliwong ko iki wis meh. Meh. Wis meh apa? Meh Meh liwong. tak kira meh ngopo. Ora apa-apa. Mambiat mayun. Ki yo Banyuwangi nek iki cedhak. Lah iya. Eman sewarane gending pelambiangan. Ngapa ya, Mbah? Ngrasake suaramu Jenengan sing anu. kaya nglangut-nglangut, Ngantuk. ora ngantuk. Ini ngapa ngematke ngene ngapa? Aduh kok ya mripatku ki kepiye? Kok kabeh-kabeh kok ya kleru. Lah nek omongan sing dimatke raine lho. Omongan ki dimatke raine kok omongan kok dimatke ngisor. Lah apa? Wis sae nembang-nembang. Sambil kemangi dibawani. Mah yer-yeran kok ngene mbokmu. Nyeram bayi Naswan Tara. Ngapa? Jantungmu gak gerak kok Iso piye? terjadi banjir lho, Mas. Ngapa lho kok banjir? Adi getahe. Sapa sing getak ra ono lho. Awak jelek. Terus piye? Alon. Musik ki pakai rasa. Mbah, iki jarikmu kok teles. Durung. Ketake kaya teles to. Alon. Ya bangun-bangun bribeni. Bangun. Ya ben semangat ngono lho, Mbah. Oh ya. Serok ya. Tuh. Pianyu wangi Ora kaget. Angkur tok. Arep mlayu. Siap-siap. Ayo, genjlengan ah. Tak inceng. Apa le apa? Lho, kincenge kok nyedak tatir ki. pengen ceng apa? Wong inceng ngendang kok ndur mepet-mepet. Atiku ki kebacut dadi ati wong apik. Oh. Terus? Ning kok onderdilku ki do malah ngejak Tapi raum. berarti ora cocok karo atine. Oi, Atine apik ning mripate bosok. bosok kok iso ngincang. Maksudnya ini nakal ngono lho. Akan aku masih kecil. Ah, iya. Kalau kecil nakal, kalau tua rewel. Berarti bocah tua nakal rewel. Minta apa kalau nakal? Aku Minta apa? nek nakal minta gendong. Oh, Gendong. gendong.
gendong. Gendong siapa? Gendong siapa? Endang imbok. Imbok siapa? Gendong tembok. Wah dipaku nang tembok. Gendong arep Pak Mburi. Mah, Ayo to. aku. Heeh. Aku Omong. uri wae. Ah, goblok cah cilik goblok. Inter Kok inter? uri nah. Kok iso mburi? Ah. Ngapa nek buri ngapa? Cekelan apa? Ayo cekelan cething wong ning pawon kok. Aleng mburi iki pawon ya lah. Adake apa? Sok esuk kok dateng dlawer. Awang kene iki didikan ape? Wah gayamu. Ngomong gendong mburi, aku ngerti maksudnya gendong mburi iki ngerti aku. Napa? Ayo mung arep cekelan cething iki masa. Ayo nang mburi. Apa coglok? Anda melerakane tin ra ngono kuwi tin. Kamu suwe-suwe nakal iki. Heeh. Siap. Tak bondone tangan barang meripat tak solasi. Wetan segara. Ora kaget. Ora kaget. Waduh. Kampet. Aku ngerti dhuwur lho iki ndak darani nakal. Awas lho Mbak, kok nek mak crit ngono lho. Oh. Piye? Heh? Metu tenan? Ora. Tenang bisa mengatur situasi kondisi yang kepepet. Terus piye? Wis ora piye. Kowe ora ngerti aku to. Nakal kowe. Sapa sing ngematke aku ora ya? Ora to. Den rumah. GR. Apa nel? Ya ngopo. Kabel wis nyeriweti. Apa meneh uripmu? Gawe nyeriweti kok. Ayo teruske. Ngopo? Ora kok kan mangan. Mbasang bukan kacang wato. Sing tertib to. Lar lan kidul alas angkat kakaknya lebiar. Kamu wis dadi kaya leak to? Mripate lho. Aku kulino ning Bali kok. Wo ayo. Nek Bali Oh, piye? cek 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 cek. Cek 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 cek. Tak tak tak. Cek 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 cek. Kok nek matane copot lho. Hah? Kok nek matane copot. Iki imitasi kok. Mripate. Kowe. Kok kaya adegan tegang. Tuk dung tuk dung tuk dung. Aja ngece seana ki. Santai wae, Mas. Napa? Lulusan tari nek mau Santai. njuget ngendi-endi iso. Tesen. Oh, iso to? Aceh piye nek Aceh? Aceh piye, jugetan Aceh? Ayo Mbak nyambut Izin, Mas. Lho jare lulusan tari. Aku sing kene wae rambutan biasa wae, Mas. Rambutan biasa piye? Kon rambutan Aceh nglothok banget, Mas. Wonten pamundutan apa? Ana. Kan joget Aceh. Ana. Pinten? Ayo engko. Piye iso apa joget Aceh? Aceh iki sing dung deleleng deleleng deleleng. Ah kuwi Sumatera Barat. Sumatera Barat ki ya isih wewengkon Aceh barang kuwi, kepulauan Sumatera kuwi. Ya adoh karo Aceh kok ya. Adoh kae wong ana bis kok. Ya wis Sumatera Barat. Ya wis dung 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 dung. Ki lho wae kuwi sinau. Ya wis Tari lilin. heeh. Ding dung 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 dung. Aku coba nganggo botol kuwi aku dicekel ben gua anggap Lilinnya nggo piring dienggo no. lilin, dienggo lilin. Heeh. Ini. Ya. Maksudnya
Lah ya ngono kuwi carane. Ngene. Heeh. Kok Balik ngono. Ngono kuwi. ya gek ndang yo. Ayo dipraktek. Engko tak iki ana dite lho. Heeh. Oh, saka kono. Oh, melatrok meneh. Sik, wis saka kono kok saka metu saka panggung kok. Dia tampilkan tarian dari Sumatera Barat. Kuwi tarian kok kaya arep wong cewek. Kok tambah masa tarine ngono. Soale kabutan, Mas. Biasane piring ro lilin lepek. Kok botol. Ora kok nek pas kono mau kok ngene lho. Abot dadi mentiyung. Ayo Sumatera Barat iki mau ta. Nggih. Terus nganu dadi Cirebon. Salah sak jogetan pira to? 100 aja. Saka kono Cirebon saiki. Cirebon ki ana, Lono Topeng Cirebon. Tujuke meneh katoke. Topeng Cirebon. Kita tampilkan tarian Topeng Cirebon. Terima kasih. Kok kaya ledekmu nyek. Meneng to. Ben aku terhibur kok. Mbok ben aku ngetokke det ra apa-apa sing penting aku iso guyu. 200. Heeh. Kita tampilkan Ngampet lo ya. Digenepi 500. Jano, saiki apa jenenge? DIY iki terkenal dengan Manoro. Oh, ono sing muni celeng. Oh, jadi lan celeng iki ya suka yoja lho. Ono DIY kok celeng. Apa? Wah, Klono Topeng nek DIY iki. Anu kae lho sing kae sing tarian nganggo tongkate lho. Ho, ngono apa sih? Lawung. Ayo kita tampilkan lawung saking Ngayogyakarta. Nah. Apa kuwi? Tumbake. Ayo. Kok kaya ndayung. Kok dibuangi piye? Wong nari Yes. dibuang. Awe pancen jebolan cerita mau DIY. Angitan meneh Solo. 400. Ya iya wis to. Tak kei tepan aja kuwatir. Oh Solo ki apa ya? Solo. Solo ki kondang karo Klono Topenge. Blendrong. Wis ben aku kepepete ngetokke sak yuta ning. Wah ya raja tenan kaya. Aku mau ngene barang iki ngapa? Topenge. Sik.
Bar. Nganggo ngene barang iki ngapain, Mang? Nek Solo, ki an topenge cokotan. Untune kurang. Pira iki Mas ditung iki pira? Dadi kecer. Pira ki mau? 600. 600 dengkulmu masat. Undak 100. 500 kok 600 ora. 400 lagian. Sumatera Barat, Cirebon, terus Jogja, Jawa Tengah, ngetan meneh Ngremo, Jawa Timur. Neno. Iya. Arep mimik, tak mimike apa piye? Tak mimike. Apik tenan. Wong golek dit ki ya rekoso ya padake. Ayo ngremo. Sikile kei klinting apa jenenge? Ya iki gutuk ora. Negara kita Indonesia. Neno klinglong klong. Ngono-ngono salahmu dhewe. Salahmu barang Iki tembang. ora kok nyalahke, Mas. Salahmu dhewe. Nali. La. Kethek lorek ndase ireng. Apa wis tuwek? Iso ngarit. Sik. Wis iki nek ngapa ngono kuwi? Nek jeneng Remo, ki nganggo klinthing, Mas. Aku ora ono klintinge. Ah mula tak onekke ngene. Oh, aku sik muni dhuwur. Heh? Nek dhuwur ki klontrong. Kok suarane klothok ngono? Panjen wis anu, Mas. Ki mau Jawa Timur. Iya. Bali. 750. Ulo. Lagi 500 kok. Engko duta seni saking provinsi Bali. Oto, iki celaba cile-cile kok. Para kacire apa cirokat. Patrakiran. Pakirian tidak boleh dia. Wah, sama seket ora. Sulawesi. Heh? Blas urung tau rono Mas aku. Ya Kalimantan. Kalimantan. Heeh. Waduh ya Mas. Ha ngerti, Nusa Tenggara Timur. Ah, kuwi Mas. Aku paling wegah rono. Ragate akeh. Oh. Gua cerme. Hah? Mah ndak teran kicik. Ya. Siap. Kene Tin. Apa lo galak men? Biasa berduit kok. 100. Bro, 100 wong patang provinsi kok. piye? Kaya Nuwun ya. oke muni ngene kaya wiyaga nek rong dina rong bengi. Dulungi terus piye? Piye? Ra cucuk. Rokoke rong bungkus. Terus Ayo dihitung. wis kudu ae terus Kuwi wis kebakan kewajiban. Wis. Wis niat dadi wong seni wis ora usah mikirke dhuwit. Kowe iki sik penting ledo nabuh sing sregep. Kok ben dipikir Pak Seno. Ya? Ya. Apa Mas?
kok yo arep Ya demam. tanganku meneh. Sabar. Yo. Ada masalah? Ora. Aku ki guyu wis tak anggap olahraga kok. Ah iya. Seneng wis. Ben sehat, Mas. Sehat, guyu ki sehat kok. Bayar pira-pira nek kowe iso gawe guyu aku tak bayar kok. Anti? Lah ra iso kok. Rasa? Ra iso Aku gawe. iso aku kur gawe watuk. Oh. Ya emoh nek gawe watuk. Ra itu Mas ya. Ra entuk. Karo ngerokok, Mas. Karo disulet rokok. Ayo Mbak Tatin. Balam biangan balam biangan aja tak tanah India Kumel yaring. Kumel yaring Taman Sari Nuswan Tara Mbok ya dombeni sing anget apa piye? Apa? Krungu wong cekrah-cekreh. Nah iki dadi nganu lho, dadi tanggung jawabmu lho. Aku nang kene golek guyu. Ayo. Bayar ki pengen guyu nek nganti watukku ki terus-terusan, kowe balekke 2 kali lipat lho kuwi. Aku nek watuk, Mas. Ki do tak tambani mari. Kok tenane? Ilir do ning nggonku. Do golek tombo. Ora parade watuk. Rada watuk. Ayo guyu 100. Ayo. Ngapusi. Kudune parade iki apa kok parade watuk iki? Aman watone guyu ah. 200. Guyu pindho. Ngalesin. Ya, kono maju. Oh, kur maca. Piye rasida? Kur maca tok. Bocah-cah cilik ra tau sinau ya. Yo, sambel kemangi.
nganggo, Mas. Ora nganggo. Kaget aku lho. Nek Gatotkaca gandrung. Balung remuk. Terus aku dipangku. Balung pakel kok balung remuk. Ah iya lah nek aku rek remuk. Oh nggih iki sambel kemangi kok kaya Gatotkaca gandrung. Yo ora anggape kowe jengkeng terus dadi nggo nang pupumu ngono. Alah karepku. Aku kuat to iya. Kuat apa piye? Kuat. Tenane. Tenan. Ayo jajal. Ayo. Ayo. Nan wi. Iya. Anggere pusi ya. Tak lingguin ndas. Gek ndas cilik kok ngene dilingguhi. Atene ilang ya. Lah ya piye? Sidora. Ya kapan-kapan wae. Ada. Kapan-kapan. Sira kok ngene dilingguhi tenan ilang. Cilik. Piye? Wis kek linggo. Wis tin kek linggo. Enggak jame celak mulur tekan titi ra. Janeng. Janeng naga. Hati ranget. Oh. Mambang pantep pasulan upamaneka. Niat langaning kalangguan Aglar pandan moncar Ikinon Lir kekonang surem sorotetan badang Koko Prabu estunipun rumaos jibek raos sing manahipun ing rayi Ngamarta. Krana sampun sawetawis anggen kula miwiti ambangun candhi. Papan pesaranipun para leluhur. Iwadene pendak-pendak pinangun wewangunan tansah gempal duwe nambrul. Satemah risak padha saknalika. Koko Prabu menika saking dayanipun menapa? Menapa sak mangke Pandhawa kirang nyuwun idhi panilahing para pepundhen leluhur menapa wonten syarat srana sanesipun Koko Prabu mugi parenga paduka paring dawuh Kresna kakangku ya mung Kresna ing minangka dadi surya pepadhanging para Pandhawa mula perkara iki kangge paringa dawuh apa pancen kudu kurang sesaji sarta apa pancen ana syarat liyane Koko Prabu kemareng Lambabarana. Yai. Estunipun menapa sampun maduka dawuhaken menika ingkang raka sampun tanggap. Namung semantena kula nuwun sewu kalapatanipun para Pandhawanipun namangun menika kala wau krana boten anganti pusaka negari Ngamarta. Inggih menika pustaka Jamus Nyang Jimat 5 Sada.
Krana menapa Pandhawa menika mboten saged pisah kaliyan ingkang winastan pustaka Jamus Lima Sada. Mila sakmangke mugi parenga langkung mrayogi utusan dhateng piranganing para putra menapa punggawaning Pandhawa ingkang kapitados sumados amboyong pusaka saking negaring Amarta wonten ing Saptawarga mriki Yayi Darmaji miat langaning kalangguan agar pandan moncar tinon lir kekonang surm sorotetan padang kasur lan pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripusami mbal wacana kasaru katrenjo swanipun Sang Dyahayu Wara Sri Kandya karya kagiat sangya para Pandhawa punapata mira ingsun prihatin waspaga mije Yutama ngambararum sang kusuma ngambararum sang kusuma ing Wara Sri Kandi sowan tanpa tinimbalan Yayi eneng mari gawe apa wah Janaka bojomu sowan ning apa Wara Sri Kandi Yayi maragake matura sawa-sawa karapatanipun ingkang rayi Tadawadana Kakang Prabu. Nalika semanten kula kadhawan sepados jejagi wonten negaring Amarta angrencang dhateng Kakang Mbok Ayu Wara Drowadi. Anggenipun ngreksa praja ing Amarta dumadakan boten ngertos sangkan maranipun. Sawanipun putra Waduka pun Gatotkaca anggenipun ngaku dipun utus dening para Pandhawa sepados ambo yang wujuding pustaka Jamus miyang jimat Lima Sada. Nanging raos Subriya wonten ing manah kula tumunten Gatotkaca kula tututi sanamunipun kesembadan mboyong pustaka. Tumuli kula dawahi jemparing Kakang Prabu ical wujuding putra Maduka ing Pringgondani. Wonten sektuwiling wanita ingkang wonten nyedra pustaka Jamus Lima Sada mugi andadosna kawuningan Paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Amarta Kakang Prabu. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu kirmoyak mayik Kakang Semar teka sira sowan mongko ngaturake sawijining nom-noman iki sapa Kakang? Niki wau rawuh teng Karang Kadempel sareng kula dangu panjenenganipun sinten? Aku nami Bambang Priyambada. Bambang Priyambada nggih. Piyambakipun kepengin ngawawu Sudarma sareng kula tanjihaken ngendikanipun atmajanipun Ndara Janaka. Ningkeng ibunipun sinten? Priyambada namung saged ngaturaken duk nalika semanten
Ndara Janaka madeg Brahmana peparab begawan ciptaning para dewa sami angganggu damel kasutapanipun Ndara Janaka. Tumunten nalika semanten jibeg bebeke nggalih Bathara Narada wekasan Narada tumunten malih kados dene wanita ingkang slestheng warna. Bathara Narada nampi soting Sang Arjuna inggih begawan ciptaning wekasan gerbini kaya sak tataning wanita. Tumunten kuwataken jabang bayi dipun paringi namipun Priyambada. Niki putra pujanipun Bathara Narada ingkang nampi sotipun Ndara Janaka mila lajeng kaaken bilih menika atmajanipun Ndara Janaka. Arjuna apa pancen kaya mengkono mungguh bener lan ora naturing Kakang Semar. Wah, Janaka para gage. Bocah iki tampanen yen pancen iki dadi anakmu Janaka. Bang Wangaruna ati netrane nganggo rapo ngenangi wadana katon remo-remo kalingan ngangreng sang tiamanah engkung sumonggem guling ing apa pancen kepara nyata kowe ngaran Priyambada? Inggih Raden, kula namipun Priyambada, kowe linairake dening Sang Resi Kanika Putra. Duk nalika nampa soting begawan ciptaning nun kasinggihan mekaten. Ditepungake wae aku Raden Janaka ning aja agahan kowe tumuli rumangsa gedhe rumangsamu ndak aku putra. Sing jeneng anak Janaka kuwi ora nate sumendhe marang panguwasaning wong tuwa nang tansah ngenggoni tembung opor bebek. Mentas awake dhewe ingkang angka sepisan dene ingkang angka 2. Kepengin ngaku dadi putra Janaka ora gampang. Ora mung waton bisa nyaritakake melawan lelakone Duk nalika lair ning alam padang, nanging kudu isa labuh labet kelawan Janaka. Priyambada, pusaka ngamarta lan pustaka jamus miyang jimat 5 sada ilang. Yen pancen kowe bisa manggihake pusaka, mesti bakal ndak aku putra kelawan Arjuna. Nang yen to kowe ora bisa nemanake pusaka, taunana windana kanthi pawadan apa wae aja rumangsa dadi anake Janaka. Priyambada, anak-anak kok senengane ora ngakoni, mesti gawe ngrekasane Priyambada. Mboten ngaten Koko Prabu, supados tumangkar budinipun kinarya pamecut dhateng raosipun Priyambada. Supados sak mangke upami saged manggihaken pustaka jamus 5 sada, menapa mboten sami kemawon madhangaken lampanipun para Pandhawa. Wah, muga-muga ora tatu atine anakmu Priyambada Janaka. Reka den prayitna semore resika balik titiyani Gandayani. Siwa Semar kudu menyang endi nggonku ngupaya kalawan pustaka jamus 5 sada. Sampeyan iku satriya babaran kayangan lho, Den. Sampeyan iku mboten kaya sebaene titah lair. Ning lair sampeyan iku
enten kayangan tun dasare sing gembol sampeyan iku mboten kok sak lumrahing menungsa. Sing gembol sampeyan iku dewa kamituwaning kayangan nggih menika Puntrada. Lah ning perkara kaya ngoten kok sampeyan sambat. Lah niku tumrape kula dadi pamecut. Anggen sampeyan duwe niat lan krentek kepengin diakoni putra dening Ndara Janaka. Ampun dianggep Ndara Janaka niku nolak karo sampeyan ning niku dadi panggasah pangungkaling jiwa tumrap putra Janaka. Mangningke cipta sampeyan. Mangresiki ati sampeyan muhung nuwun dhateng panguwasaning Dat Kang Purwengdat. Muga-muga entuk pituduh teng pundi sampeyan ajeng goleki wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kelima Ndara. Ning Taman Sari negari Ngima Imantaka. Sang Dewi Mustaka Weni ing wis kasembadan nyidra pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada kasingitaken madaning taman. Kocap nalika semanten nedhengipun lenggan kagiat kadrokasan Dewi Mulat sawanipun Sang Priyambada. Laruta saking Gudha Sang Kurakala yen amutusa Sang Sri nyuwun pangapunten menika teka wonten satunggiling satunggiling mlebet wonten ing teleng taman negari Imantaka. Raden panjenengan sinten dipun tepangaken kula menika nuwun sewu satunggiling titah kliyang ngabur kanginan mendung kebaratan ing mundhi tapan dunungipun inggih menika papan pernaing asal mula bukanipun ing abdi. Panjenengan sinten? Nami kula pun Bambang Priyambada Gusti Ayu. Panjenengan sinten? Batobat, nami kula pun Dewi Mustaka Weni. Kula menika kadang nata ing Imantaka. Kadangipun Taruna. Kadangipun Taruna sinuwun Prabu Bumiloka. Wonten menapa Raden dening panjenengan rawuh wonten ing Taman Negari Imantaka? Mugi andadosna ing kawuningan Gusti Ayu. Krana menapa ingkang kula padi sakmangke dumunung wonten ing Taman Sari Negari Imantaka. Panjenengan upaya menapa? Wale-wale menapa? Destun temen gesang kula wonten ing alam padang. Ing atasipun kula menika lirairaken wonten ing jagat teka kula badhe ngawawu dhateng Sudarma kula. Ewadene kula mangke dipun paringi utawi kadawan sepados netepi dhateng kewajiban ingkang sakalangkung ngawrat menawi ngantos kula mboten kasembadan mituruti menapa ing dados ngendikanipun tiyang sepuh tan murunga kula mboten badhe dipunaken dening tiyang sepuh kula inggih Sudarma kula. Monggo nyatanipun menawi kula mboten dipunakeni dening Sudarma kula bebasan wastra lungset mungging sampiran sarah mungging lautan mboten badhe wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada. Mula ingkang saking menika menawi mboten saking pambiyantinipun jengandika Sang Dewi sakmangke mboten badhe kasembadan panjangkanipun ingkang abdipun priyambadanipun saged winengku putra dening tiyang sepuh kula Sang Dewi. Mula ingkang saking menika nyuwun kanthi sanget paduka Gusti Ayu kepareng wami tulungi dhateng jasad kula Gusti Ayu.
Tata laruta saking godha sang Kurukula. Yen amutusa sang Sri eling-eling Atmaja Madukara. Mila datal mungkal lamun kebagusane tanpa beda kelawan ingkang Rama. Duwin gadhahi daya kekiyatan ingkang saged nelokaken dhateng manahipun para wanita. Nalika semanten dangu sang mustaka winanggaripun amandeng netraning sang Priyambrata kedhep tresmak satemah kapandhuk bedaring katresnan luluh penggaling sang Dewi Mustaka weni sigra nyaket tunggaling risang Priyambada. Tobat, sareng jeng ngandika Raden menika paring dawuh ingkang kathah-kathah. Lampan Maduka menika upami kula cundhukaken dhateng lampan menika kula ingkang lampahitan murung kula ugi badhe anggrantes kados penggalih panjenengan. Mila saking menika Gusti Ayu kepareng mbebantu dhateng putriput kula. Kula nyuwun nganti sanget panjenengan paring dawuh kersaken menapa. Mangke menawi kula saged ngaturaken tentu kula badhe ngaturaken. Gusti Ayu, kula kinen ngupaya wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Monggo nyatanipun mapan wonten ing mriki. Mugi pareng ngamaringaken dhateng kula. Menapa ingin dados lintunipun kula sagah nglintoni. Tobat. Kanthi kangge kula ngrupat pustaka jamus kelima sada menika awrat. Mila lintanipun inggih kedah awrat sami sak bobot kaliyan pustaka jamus kelima sada. Sak bobotipun kados pundi? Paduka Raden sagah nampi dhateng paswitan kula. Paswitan kados pundi? Tobat. Raden, menika sampun kapandhuk beda ring tresna. Kula mboten badhe serak. Sakawujeng andika rawuh wonten ing Taman Sari Negari Ngoyo Mantaka. Wiwit menika kula tumuli nggadahi raos sengsem dhateng jengandika Raden. Kula aturaken pustaka jamus lima sada nanging kula atur milujengaken dhateng jiwa raga kula awit menawi kadenengan Kanjeng Mbaka Prabu tertentu kula dipun pejahi. Mila tinimbang kula mangke pejah wonten negari Mantaka kula aturi boyong dhateng kula. Kula aturi nampi paswitan kula boten kitang dipun dadosaken juru panebah pasarean. Kula nderek Raden, kula janji kan Paduka Gusti Mustaka weni. Manupun bilih Paduka Raden sampun kepareng nampi dhateng kula. Nggih. Lajeng sak mangke maringipun menawi pustaka sampun kula taosaken dhateng jengandika Tanwandi. Nuwun sewu mangke menawi wonten kadenanganipun dening Sinun Prabu Bumiloka tartemtu kula badhe dipun pejahi. Mila kula nagih dhateng janjinipun Raden Priyambada. Kula aturi manjing wonten ing Kalpika. Panjenengan badhe kula boyong wonten negari kula. Ingkang Rama mboten nampi dhateng paswitan kula. Panjenengan mboten tinampi paswitanipun dening Kanjeng Rama, ateges Kanjeng Rama ugi mboten nampi paswitanipun ingkang putra pun Priyambada Gusti Ayu. Matur nuwun Raden, matur nuwun. Sesumbar lindhu bumi kuncing kemaludha guntur ketup lho mbane ngopo
Mugi andadosna ing kawuningan Gusti kepareng lumun jateng sawatuka Gusti kula ingkang sinuwun. Yo piye? Nalika semanten Gusti Ayu Mustaka wis sampun marang kundur wonten ing taman negaring Ngoe Mantaka. Aku ya wis krungu kabare. Yen to Mustaka wis kelakon ndusta pustaka jamus yang jimat lima sodo. Saiki piye, Pak? Mugi andadosna ing kawuningan wonten satunggiling priya ingkang mantun gebang satemah kawasa ngrubuhaken bebeteng jiwa kawanitanipun ingkang rayi pustaka jamus lima sodo dipun aturaken dhateng satriya menawa menika kala wau lajeng Sang Dewi Mustaka Weni samangke kapuyung dening satriya menika sinuwun. Wah, dalah. Wah, jan. Lah kok dadi Mustaka Weni kaya ngono iki piye? Wah. Wah. Petro, sampean kok ngapurancang ngajeng lho? Iya. Aku bakal kandha karo kowe Petro nggih. Nggonku mlayu saka negara iki Mantaka binujung Prabu Bumiloka. Nggih, lajeng aku titip pusaka pustaka jamus kelima sodo. Lah terus panjenengan jendak pundi? Aku tak methuke Prabu Bumiloka. Oh nggih. Aturna marang Punden Pandhawa lan matur yen to Priyambada wis bisa ngrebut pustaka jamus yang jimat lima sodo Petro. Nggih. Jarine pustaka jamus lima sodo ki sapa sing kedunungan? Apa sing dijangka iso kasembadan, sing digayuh bisa kaleksanan. Monggo dina iki aku nggawa pustaka jamus lima sodo, apa ya tak go lunga apa ya? Tak gone lunga. Aku engko ning dalan tapa sedhela nyipta njaluk kelawan pustaka jamus lima sodo nek pancen dayane ana. Aku pengin dadi apa-apa mesti kasembadan. Wis esuk, wis. Wis cacak menang cacak. Mumpung Pandhawa ora padha pirsa, wis ben takoke ya wis luweh sing baku cobane kekuatane pustaka jamus lima sodo. Sapa satriya bagus takon marang aku? Bambang Priyambada kowe sapa? Prabu Bumiloka. Ayo kowe mboyong adikku Mustaka Weni, apan bakal tak muktekke ora butuh duwe sedulur turase mungsuh. Kowe bapakmu kudu tekaning pati mara gagi paten ana Priyambada. Lakon pancangkamu.
ora bakal kowe bisa macak mungsuh Priyambada. Kanjeng Rama kula ingkang sampun saged ngunduraken pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada Kanjeng Rama. Priyambada ingkang wis pancen mbuktekake yen to putra Arjuna. Ya. Dioyak-oyak Wadyabala semono akeh-akeh singkirna mesake bocahe. Ya. Wong gagah sawa Warawudara wis sapa Lukadenta. Ayo negaraku negara Ngimai Mantaka kelangan ratu Gustiku Prabu Bumilukaseda. Demustaka wae glandang karo menungsa bagus. Aku belakno. Wah, kelakon penjangkaku njaluk modar cara piye? Ming diris Gugu Pancanaka landhepe pitung penyukur. Tulung kerekke godhek kula. Ora metu kok dadak metu. Modal. Wah, tunggal endi? Dangi jagat tuk mungu paneng bocah ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung lakone kok mesti bingung. Ora ketemu ngakal. Wis pokoke anggere paripurna ya Semar. Purnaning gati Sura Sudira Jaya ingkang rat Sura brasta kaping kulah Darmastuti. Rayung samya makarya, rayung samya pinanggih. Ya Semar pun mboten sah digagas. Kudune rak wonten. Wes pokoke angel ling gawe ni wangil. Ya Semar.
Muga-muga slamet sakabeh. Nggih, kula ya wilujeng sedaya ingkang lenggah wonten mriki nggih pinaringono tentrem ayem lan wirujeng ndara.